Nabi Musa niku semua aktivitasnya disalahkan Bani Israel, terus matur Pangeran. "Ya Allah, ihbis anni kalaman nas. Mbok kula niku jenengan paringi rezeki supaya wong ora iso ngomentari kula. Ngemane sing ngomentari kula terus stroke tah pelo, pokoke sing ngono-ngono." Kalau model kiai sing biasa maca hisib lah. Sing gedeng terus stroke ta apa ngono. Jawabe Allah, "Be. Sasa, aku sing Pangeran yang sing komentar, kowe trimo nabi." Mulane sebagian riwayat, hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'hu bika. Lu dikomentari wong sesuatu yang tidak saya lakukan untuk diri saya. Aku sing Pangerane dikomentari wong, meneng ae, kowe trimo nabi kok geger. Wis yo keben. Lho, aku rak sing gawe mereka, sing ngersiani mereka. Lho, aku disaingi, mereka melakukan kemusyrikan, kowe tak barno. Jadi dari Pangeran, wong aku sing Pangerane dikomentari, apa meneh trimo kowe. Akhirnya nabi-nabi ku tenang dikomentari. Mergo didhawuhi Pangeran. Sehingga kita ngomong kiai mubalig gak dikomentari wong. Wah, tersinggung teman. Wah, iku ora pati alim, amatir cara kula, cek amatir. Jenis tenang. Dan ana donga wong, ana wong donga kowe dongakno wae, nek ra mati, kiai kok dongane ra mati, malah keren. Manusa ora Pangeran, dadi ngobos ya apik wae. Imam Ghazali sing terkenal itu kapundhute 4, lahirnya 450, kapundhute 504. Terus gampangane Imam Ghazali niku lahir 20 tahun setelah kematiannya Abu Nu'aim sinten? Al-Asfihani. Abu Nu'aim niku gadah kitab namine Tabaqatul Auliya. Terus Tabaqat itu maknanya klasemen, tingkatan, al-auliya pira-pira wali. Jadi gadah kitab namanya Tabaqatul Asfiya, Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Apa Khilyatul Auliya wa Tabaqatul apa? Asfiya. Beliau di juz 1 mengurutkan mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, terus hampir semua sahabatnya Nabi. Kemudian di juz 2 niku para tabiin. Nah, termasuk tabiin yang dikutip itu Ka'bul Ahbar dan Wahab bin Munabbih. Ini rungokno tenan nggih, nek agama niku kaitane mbek sanad. Mboten akal saja maksudnya. Wahab bin Munabbih ini seorang tabi'un jalilun, seorang tabi'i yang paling banyak lama sekali jadi orang Yahudi. Ya, lama sekali jadi orang Nasrani karena beliau itu peneliti. Beliau nyeritakno, saya itu baca hampir 700 judul kitab suci. Terus kitab suci ini macam-macam gitu, nopo niku maksudnya babe nopo macam-macam. Dan dia Islam menangi sahabat termasuk Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Mas'ud. Jadi intinya ini meyakinkan karena semua sanad beliau itu menangi dikonfirmasi, disetujui oleh para sahabat. Terus piyambake gak menangi Nabi, tapi menangi para nopo? Sahabat. Ini penting kula aturaken ben nanti ini jadi asasul Islam, jadi pondasi Islam. Nah, di antara yang beliau ceritakan adalah di Bani Israel era Nabi Musa itu ada orang 200 tahun pegawai maksiat. Saking mangkel none itu sampai orang-orang itu pas mati diseret. Fa akhadzu mati diseret, dibuat ning tong sampah. Tapi Allah niku malah ngutus Nabi Musa ke nyolati. Nabi Musa nggih cara sakniki mensomasi Gusti, tapi semua orang Bani Israel menyaksikan piyambake berdua. Jare Pangeran, dari Pangeran selah sah ngono lah. Pokoke dekne iku nak maca Taurat ana jenenge kekasihku Muhammad tuh, nama itu diambungi. Dihormati, yes, gara-gara iku aku matur nuwun. Sing nyolati wis ora usah takok, pokoke salati. Nah, ini menunjukkan betapa tinggi, ya, betapa tinggi lan betapa harus kita menghormati Nabi itu, mulai namanya harus kita hormati. Meskipun cara menghormati nama itu udah harus seperti itu. Ini penting kula aturaken karena sekarang itu orang mulai meragukan cara pandang Qissatul Anbiya. Di tiang-tiang saat ini nak muji Nabi Muhammad itu ya apik sundul langit, tapi hanya memuji dari sisi yang bisa dirasionalkan. Yaitu baik, memang semua perilaku Nabi itu rasional. Tapi kelemahannya adalah bahwa munculnya Nabi Muhammad itu dari isu atau gosip atau berita atau apa saja terserah yang istilahkan oleh kitab-kitab sebelumnya. Mulane pengaruh Islam ini ora dijeblok tenggene daerah komunis. Ini rungokno ben nggih, pengaruh Islam ora dijeblok teng daerah nopo? Komunis. Misalnya begini, orang-orang Ansor yang akhirnya nulungi Kanjeng Nabi, ya tiang-tiang Ansor yang akhirnya nulungi Nabi, nyafaati Nabi teng Medina. Ini mereka bersaksi, semuanya bersaksi. Kita-kita ini punya tetangga Yahudi. Setiap kali kita konflik dengan mereka, mau perang mereka, mesti mereka itu minta syafaat bahwa nanti akan ada nabi akhir zaman yang dari kelompok kami. Nasabnya sama dengan kami. Akhirnya kita-kita orang Ansor penasaran, dia itu siapa? Setelah orang-orang Yahudi menyebutkan sifat-sifatnya, terus orang Ansor itu pas musim haji ketemu Rasulullah Muhammad SAW dan mereka iman. Mereka iman ini karena ada informasi dari orang nopo? Yahudi. Umpama orang Ansor itu kok urip teng daerah komunis atau daerah-daerah yang enggak ngakui kitab suci, itu habis Nabi Muhammad. Karena semua orang itu diukur angger manfaat, enggak ngelarakno wong, prospek secara bisnis, ya sudah dianggap baik. Kalau ndak, ya ndak. Begitu juga orang-orang Nasrani, angger sing masuk Islam perkara ketemu pendeta, masyur. Sedurunge Nabi Muhammad dadi nabi, kabeh ulama nyeritakno awal mula Abu Thalib, Sayyidina Ali, Abu Bakar, macam-macam nganti terbersit tak Muhammad itu calon nabi. Mergo Muhammad kecil pas umur 12 tahun, kila 9 tahun dijak teng Syam, ketemu Rahibun apa? Buhaira. Pendeta. Jadi pertama saya Nabi Muhammad itu mboten tiyang NU, mboten tiyang Muhammadiyah napa? Pendeta. Paham ya? Paham ya? Dan cara ngendikan jadi khas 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 nubuwah. Kalau bolak-balik cerita tentang mriki teng pundi-pundi khas nubuwah. Mulai Ibu Buhairah itu ketika delok ya kok sing diceritakno Barzanji ini. أفي عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية ditakoki. Cara didelok mripate Muhammad, mulai cara reaksinya pohon. Jadi Nabi nak lungguh ning pohon. Misalnya srengenge keng kulon, pohonnya nggih pindah kulon. Nak ngetan nggih, pokoknya niupi Nabi songko حر الشمس panasnya napa? Srengenge. Terakhir itu Buhairah hanya kecewa satu saja, gara-gara kalau bolak-balik cerita. Tanya Abu Talib, "Ini siapa?" Setelah semua alamat terpenuhi itu tinggal satu, kecelakaannya tinggal satu. "Ini siapa?" "Ini anak saya." Mau kecewane pol Buhairah. "Kok anak jenengan?" "Ya ini anak saya." Sampai ditanya lagi. "Kok anak jenengan?" Kecewa betul. Terus Abu Talib tersinggung. "Memangnya kenapa kalau anak saya? Ini anak semua alamat Nabi ada, kecuali karena punya bapak Anda." Wah, akhirnya Abu Talib cerita, "Ndak, ini tidak anak saya, ponaan, cuma bapaknya mati." Terus diwambungi Nabi. Jadi Nabi akhir zaman. Karena mulai tadi problemnya Abu Talib bilang itu anaknya, padahal alamatnya itu yatim. Jadi di Taurat ditulis anak ini nanti yatim. Jebule duwe nopo? Bapak aku kecewa, meripat wis bener, gantengnya wis bener, wis kabeh bener kecuali sitok. Gadah nopo? Bapak. Akhirnya Abu Talib cerita, "Ndak, itu udah anak saya, itu ponaan saya. Bapaknya sudah mati ketika dia di kandungan." Setiap bumi ambek roh Ibu Bukhairah. Makanya sampai sekarang di Syria itu ada كنيسة Bukhairah. Napa? كنيسة Bukhairah itu diabadikan. Jangan teruskan perjalanan Anda ke Palestina, cara saniki. Nanti pasti dibunuh orang Yahudi. Walhasil terus Nabi Muhammad tuh balik malih ke Mekah. Pun tuh digunjingan teng Mekah, teng Madinah, Yirin Yasrib. Bahwa akan ada nabi akhir zaman. Sekarang kelihatan bahwa semua yang namanya nabi itu semuanya bergantung pada sohifah, lempiran-lempiran yang menyiratkan bahwa nanti itu nabi seperti ini, seperti ini. Saat ini ketok صدق الله ورسوله. Islam niku teng Cina iku luwih suwi timbang teng Amerika, luwih suwi timbang teng Inggris. Zaman sahabat itu sudah banyak sahabat yang hijrah teng Cina. Tapi Cina itu negara komunis. Sampai sekarang perkembangan Islam itu lambat sekali. Jepang itu agama Shinto, hubungan dengan Indonesia itu lama sekali. Tapi Islam di Jepang ya gitu-gitu saja. Tapi Islam teng Eropa lebih cepat. Gara-gara mereka beragama apa? Kristen. Yahudi, Kristen itu cepet. Mulane perhitungan ulama, kancanan Yahudi wong Nasrani luwih apik timbang kancanan komunis. Cara ulama kon milih Amerika apa Cina nak bisnis, mesti milih Amerika. Piye-piye cek roh dur ana kitabe. Ora ana ceritane wong Amerika misalnya sewu tinja diolah jadi makanan. Nak Cina mentolo, ora ana napa agama. Di Amerika itu gak ngarah kondom dadekno alat napa, nggo jepite cah wedok, nggo aksesoris cah wedok. Nah, ning Cina biasa kondom diolah ulang karena ndak ada najis, ndak ada penipuan, ora ana napa? Ora ana napa? Agama. Ini perlu dingertosi. Nak gak ada pilihan. Lah, nak ana pilihan ya Islam kancanan Mustafa. Maksudnya podo Islami nak ada pilihan. Faham? Jadi ini penting kula aturaken. Jadi sanad seperti ini, Wahab bin Munabbih itu dulu pengikut Yahudi, pengikut Nasrani, dia penginjil. Kamu harus percaya bahwa memang Nabi Muhammad itu disebut di kitab-kitab sebelum Quran. Karena andaikan nggak pernah disebut, figur Muhammad yang menarik paling hanya dianggap pemimpin. Leadernya bagus, kapasitasnya bagus, tapi nggak terbersit akan dikatakan Nabi karena tanpa referensi. Jadi disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Sebagian ayat nyebutno Nabi Muhammad kuwi sapa? Niku nabi sing yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Terus wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Itu nyata. Niki rungokno. Lah, riyen ada orang sing maksiat berdua kaya ngeten niku sekedar lho wau, sekedar ngambungi asmane Nabi teng ngene kitab Taurat. Iku ndadekno disepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian sekarang tuh ada kecelakaan besar dan ini yang menjadi perdebatan ulama seluruh dunia. Nah, semoga Anda ikut berdebat ini menjadi untuk ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Begini, rungokno. Di dunia sekarang tuh ada dua kelompok besar. Yang satu ini yang podo waras lebih, saya nggak masukkan yang tidak nopo waras. Sing podo waras, perdebatan yang sama-sama waras. Misalnya orang tawasul, Allahumma inni atawassalu ilaika bi habibika Muhammad, misalnya tawasul ya pokoknya. Nabi Muhammad yang tidak wali, yang kalau wali kan khilafnya lebih rendah lagi. Nggih, umpamanya ulama sang isor-isore. Pokoknya yang nabi aja, ini yang nabi dulu. Urutannya. Kalau orang ahli sunnah cara berpikir, orang tawasul nyebut Nabi Muhammad, itu Muhammad sebagai babuhul a'zam, bahwa Muhammad adalah pintu menuju Allah. Wasilatuhu al a'zam, bahwa kita tahu Allah, tahu sholat, tahu zakat adalah karena Nabi Muhammad. Berarti ketika inni atawassalu ilaika ya Allah bijahi habibika Muhammad ay bi babikal a'zam. Saya tawassul dengan kekasihmu yang bernama Muhammad. Berarti nyebut Muhammad adalah nyebut pintunya Allah, dan orang nggak mungkin masuk rumah tanpa lewat apa? Pintu. Karena kita tahu caranya baca tasbih ya caranya Nabi Muhammad, baca tahmid, macam-macam. Yang kelompok satu ini masih waras, masih masih normal cara berpikir. Cara berpikir nyebut Muhammad itu nyebut makhluk. Berarti ketika sa'alta ta'ala wa dzakarta Muhammadan asyraka ma'ahu ghairah fa inna hadza makhluk. Sing sitok cara berpikir, kowe nak nyebut Muhammad ketika donga berarti nyebut makhluk, berarti kowe menyekutukan Tuhan dengan makhluk. Jadi sing sitok eling Muhammad langsung eling kemakhlukane, sing sitok eling itu babe pintu. Itu jadi perdebatan ila yaumil kiamat. Lha, saiki didelok konteke. Mulane sakniki ku repot. Wis ngoten. Ya sampean wis pokoke nek debat ngoten lana a'maluna walakum napa a'malukum, wis mbolet. Lan riyen Said Muhammad nate duka. Nak kowe nyirikno wong mara kuburan, sekali-kali rungokno inceng muni jaluk kuburan apa muni ya Allah, ya Allah. Karwane nak muni ya patok, ya patok ya musyrikno. Karwane nak muni ya patok, ya patok ya musyrikno. Tapi jek nak muni ya Allah, ya Allah, wong kadang mara kuburan ngenyek mayite. Ya misalnya wong mara kuburan Mustafa nak ndonga iku kok iso mbok arani tawassul dewa Mustafa. Nak ndonga ngene, "Gusti, niki kanca kula dosane kathah, jenengan sepuro." Iku ngenyek ta tawassul? Lho, kok iso mbok arani jaluk kuburan, kadang wong mara kuburan iku malah ngenyek mayite. Lha, cara mayite kula tersinggung, jalukno dijalukno sepuro Mustafa tersinggung. Dia semamal sakmono ya nyafaate aku. Lah ya mesti rungokno sih, aja darani musyrik sih, rungokno. Makanya kita ini ngikuti saja ulama. Mulane kula niku berat ya kalau sudah perdebatan. Lho, beda mek kayak kasus Jombang niku gampang. Maksudnya kabeh wong sepakat, wong bingung ngono ae, ora repot. Iku korban tahajud ngono ae. Gara-gara khusuk tahajud bar iku entuk wangsit. Jute ruhir ora tau tahajud gak entuk. Mergo ora tau napa? Mulane bener fatwa kula, nek bar tahajud ngopi ae. Mare repot. Ono bisikan-bisikan niku mergo kurang gaul, kurang napa? Nggo gaul gak ngalami ngoten niku. Wangsit macam-macam, so aneh-aneh. Ini penting kula aturaken. Itu akan إلى يوم القيامة seperti itu. Mulane niki penting ngaji be ulama ben sampean ngerti duduk perkara ini. Sampai kiamat kita akan cara pandang itu seperti itu. Paham ya? Kalau jamin sampai nopo? Sampai kiamat. Ya, karena seperti itu. Ya sudah, dunia cara pandang seperti itu. Jadi sing sitok nyebut Muhammad itu pikirannya langsung بابه الأعظم. Sing sitok ini أشرك بالله غيره, dianggap melibatkan makhluk, disampingkan dengan lah. Kunane kuno tiyang Yahudi ku pinter-pinter wong. Percaya nak Nabi Muhammad nabi, tapi pinter. Kalau gadah cerita kata, saya baca kitab Asbabun Nuzul itu banyak sekali. Kanjeng Nabi nate entuk wahyu من يطع الرسول فقد أطاع الله. Sing masyhur nggih, sing sampean roh nggih, napa niku? إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Kowe nak pancen kepengin taat ning Allah, ngger anut aku, wis padha karo taat be Allah. Jare wong Yahudi di depan umum, ini saya ulang lagi, di depan umum. Mboten trimo teng ngarepe MUI Jombang, di depan umum, krungu kabeh. Mboten, krungu kabeh di depan umum. Jare wong Yahudi ngene, "انتظر يا محمد, coba tunggu dulu, apa yang kamu katakan tadi?" من أطاعني فقد أطاع الله. Kemudian Nabi membahasakan pakai bahasanya Rasulullah, pakai bahasa manusia. Kalau teks Qurannya kan من يطع الرسول فقد أطاع الله. Nabi membahasakan pakai bahasa manusia, من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. Terus orang Yahudi itu bilang gini, "انظر إلى محمد." Ini loh, delok Muhammad. Tambah suwe tambah parah. Dia itu orang paling semangat melawan Kristen, melawan Nasrani, karena Nasrani mendewakan Isa kayak Allah. Nasrani memposisikan Isa kayak Allah sampai disembah, ditaati. Ini Muhammad tua-tua malah ngono. Bedanya apa kayak wong Nasrani? Mereka menjadikan kedudukan Anda persis seperti kedudukan Allah. Piye ge jajal? Di depan umum, saya ulang, di depan umum. Jadi wong terus wong Yahudi ku kowe ora tau mikir ngono. Ya alhamdulillah mergo kowe wong bener. Sajane mergo ora cerdas barang. Tapi alhamdulillah. Jadi opo wae iku dadi masalah. Lah, iku mulane disebut ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. Jadi mulai wong dhisik ku pinter, terus pokoknya wong Yahudi ku awal isfati ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. Nabi misalnya orang ngendikan ngono dianggap, lho, kersane Allah piye to, Mat? Allah ora ketok, ora tersentuh, harus ada master percontohan sing ketok. Wes, bareng Kanjeng Nabi ngomongno aku dadekno master pangeran percontohan, angger taat aku taat Allah. Jare ki anti Nasrani kok saiki posisimu koyo pangeran. Angger taat kowe padha karo mbek taat Allah. Ya akhirnya ya Nabi Muhammad udah dawuhi pangeran, wis amat sabar, wis ngonane ngono. Nah, kok neng riwayat kedua ono cerita niku. Nabi Musa niku semua aktivitasnya disalahkan Bani Israel, terus matur pangeran. "Ya Allah, احبس عني كلام الناس. Mbok kula niku jenengan paringi rezeki supaya wong ora iso ngomentari kula. Ngemane sing ngomentari kula terus stroke tah pelo, pokoke sing ngono-ngono." Kalau model kiai sing biasa maca hisib lah. Sing gedeng terus stroke ta apa ngono. Jawabe Allah be. Sasa, aku sing pangeran ono sing komentar, kowe trimo nabi. Mulane sebagian riwayat هذا شيء لم أصنعه لنفسي فكيف أصنعه بك. Lu dikomentari wong sesuatu yang tidak saya lakukan untuk diri saya. Aku sing pangerane dikomentari wong meneng ae, kowe trimo nabi kok geger. Wis ya keben. Lho, aku rak sing gawe mereka, sing ngersiani mereka. Lho, aku disaingi, mereka melakukan kemusyrikan kowe tak barno. Jadi jare pangeran, wong aku sing pangerane dikomentari, apa meneh trimo kowe. Nah, akhirnya nabi-nabi ku tenang dikomentari. Mergo didhawuhi pangeran. Sehingga kita ngomong kiai mubalig gak dikomentari wong. Wah, tersinggung teman. Wah, iku ora pati alim, amatir cara kula, cek amatir. Jenis tenang. Yen ana donga wong, ana wong donga kowe dongakno wae, nek ra mandi kiai kok dongane ra mandi. Malah keren. Manusa ora pangeran, dadi ngobos ya apik wae. Aku bolak-balik soal calon bupati. Gus, dongakno dadi bupati ngene. Tak jawab ngono. Wae nak mandi, ya pancen dongaku mandi. Nak ora mandi go iling-ilingan, nak pangeran ora wajib mandekno. Tak omongi ora wis kowe gelem yang ngene iki ora ya wis. Sing tenanan lho, Gus. Tenanan ora tenanan ora ono pengaruhe pangeran. Pangeran ngersakno ora mandi tetep ae ora mandi anak-anak. Padha-padha donga mandi tenanan ya kepen mati husnul khotimah. Kowe mau urusan donya lha apa mikir kowe tenanan. Mau aneh-aneh. Lah iku wong Yahudi. Tapi iku luwe apik timbang komunis. Kalau balen iku tetep luwe apik timbang komunis. Ulama top sak donya ketemu paus cek sambung. Wong Nasrani ketemu Islam cek sambung karena figurnya sama, figur yang disebut tokoh idolanya sama. Ada Musa, ada Isa, ada Ibrahim. Mereka nyebut paling beda David, Musa, John, Yahya, jadi John Bobono lah pokoknya jadi. Tapi nama yang disebut sama. Sama-sama jadi master, jadi idola. Coba kalau kamu nyebut nama-nama itu di orang komunis. Musa iku sapa? Ibrahim iku sapa? Pusing kowe cara ketemu. Kowe Islam Nasrani iku cek sambung. Isa oke, okay, sama-sama tokoh populer Isa. Ben nerangno iku Abdullah wa Rasuluh, kono nganggep Isa iku trinitas salisu napa? Salasa. Tapi kan sambung, jenenge Isa itu sama-sama orang yang harus dihormati. Tapi kowe ketemu wong Cina, wong-wong komunis. Isa man huwa, siapa dia? Dia itu orang mana? Tokoh apa? Pernah presiden apa ndak? Nganti mbok bakas. Karena tahunya orang besar itu misalnya jabatan apa? Politik. Niku sirine kena apa ulama sa Indonesia riyen ketika Bung Karno, ketika Pak Harto kabeh lah. Iku sing anti ning undang-undang ambek komunis. Padahal mereka pernah berkawan ambek partai-partai Kristen, misalnya ambek Parkindo. Kulo niku anak kiai, putune kiai dadi roh. Saya punya sanad betul dialeknya Kiai Maskur, dialeknya Gus Wahid. Ya dialeknya buyut-buyut saya karena tadi nggak ada harapan dengan komunis kita itu karena nggak mengakui kitab nopo suci. Saya wong wis goblok baru. Oh, asal non muslim digasak. Ya wis ruwet saiki, zaman wis ruwet. Anut sing khusuk ya bento, kadang untuk wangsit barang kok, paham ya. Anut sing rasional malah ora apa-apa. Ya wis. Ya seperti itu. Tapi kira usah gelo, pangerane digelakno. Paham ya, pangerane napa? Digelakno. Ya Nabi Muhammad cek repot dadi nabi. Saniki enak anggere wong ngaku nabi. Ya ora paham. Terus cara kula ora usah dijak debat, diperiksa wae teng psikiater. Utawa takokno tanggane iku diutang piro gegere ngono. Ngono ditanggapi. Kula ki nate diparani tiyang, Gus, teng daerah mriki kira-kira 7 kilo dari daerah saya wonten aliran sesat darani ngeten-ngeten. Wong piro jan setunggal. Sono riyen santri kula, santrine bapak riyen. Kowe lan jenengan mboten. Ah ben. Oh, nak suwangi waras kandhani aku. Mun ruwet ngoten, pun ruwet. Di sampean sakniki ngaji kula ben ngertos. Dadi kitab Khilyatul Auliya itu kitab Master Ihya. Terus kitab itu nak 12 jilid. Itu Imam Ghazali di akhir karangan Ihya ngendikan fa'alaika bimuwadzafati kitab Khilyatil Auliya. Kamu harus sering-sering baca kitab Khilyatil Auliya. Jadi saya pertama beli kitab itu gara-gara memo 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 Imam sinten? Karena itu tadi kelebihannya kitab-kitab kuno yang diceritakan orang-orang Nasrani, rahib maksudnya, rahib-rahib Nasrani. Itu Rasulullah itu memang populer betul. Sehingga Warokoh bin Naufal ini cerita-cerita yang nyata. Biar sampean ngerti, Nabi Muhammad itu sekedar leadernya, kepemimpinannya enggak. Memang maktub, sudah ditulis. Khadijah itu anggap aja umur 40 tahun. Nabi Muhammad umur 25 tahun. Masyur, semua tarikh bilang begitu. Khadijah itu punya paman namanya Warokoh bin Naufal, itu penginjil. Wa kana tanassara fil jahiliyah. Dia itu orang Nasrani yang pengagum kitab suci. Itu bareng ada gosip Muhammad itu mengalami seperti itu. Khadijah itu nyuruh namanya Maisarah. Maisarah itu di Arab jeneng lanang. Jadi, "Maisarah, kamu ikut Muhammad. Dia sekarang mau ke Syam. Catat semua apa yang dialami Muhammad." Bareng di Maisarah bersaksi betul bahwa di perjalanan tudzilluhul ghamamah tuthi'uhus sahaib. Pokoknya aku mlaku mbek Muhammad ku penak, tudzilluhul ghamamah, moron dindi diiyupi mendung, tuthi'uhus sahaib. Yes, diceritakan sampai masa. Akhirnya Khadijah itu yakin pasti Muhammad itu yang nanti calon nabi. Mergo wong-wong sing ngaji Taurat dalam bahasa Taurat, bahasa Syriani lah, bahasa-bahasa Ibrani, bahasa tiyang Palestina, tiyang mriku. Niku tulisannya ku mem nun ha mem alif. Wong Israeliani nak maca munahama. Munahama maknane wong sing terpuji. Disalin Injil, Injil pasti ku mayoritas wis tiyang Romawi, nggih Romawi, Romawi, mboten Romawi, mboten Romawi Italia. Romawi Persi, nggih Romawi putih Persi. Iku nak maca iku Heraklitus, wis nganggo S, Heraklitus. Lah niku pokoknya maknane iku orang yang terpuji. Terus disalin jenenge Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi jenenge وسميه إذا وضعتيه Muhammad. Di ibuke ora roh kenapa dinamakan Muhammad. Pokoknya ibuke iku untuk wangsit, pokoknya anakmu jenakno Muhammad. Sehingga Waraqah tahu betul kok maknane iku Muhammad ambek Munahama iku padha, ambek bahasa Syriani ya padha, tekan wis dibelokno ning bahasa Romawi ya ijek padha. Dia tidak pernah zina, tidak pernah selingkuh, tidak pernah punya masa lalu yang buruk. Wis paling cah iki. Ya problemnya itu bareng Khadijah wis yakin Waraqah wis nakal, jebule ra nabi-nabi. Alhasil akhirnya nikah, Nabi Muhammad umur 25, Khadijah umur 40. Gak nabi-nabi. Wala wali setelah 15 tahun terus Nabi Muhammad mulai يتحبب إليه الخلاء, seneng nyepi, terus يتحنث في غار حراء itu. Sering nyepi teng gua Hira macam-macam, terus setelah itu takut. Niki rungokno. Jadi bedakno nabi palsu mbek ora iku gampang. Jadi nabi ku asli wedi tenan, ya ora paham tenan. Nabi Muhammad itu melayu, kok gua Hira melayu ketakutan. Karena dia ngira yang dialami itu malakul maut, kematian. Saking takutnya pusat, pasti pucet. Terus ngendikan yang Khadijah, دثروني دثروني زملوني زملوني. Wah, takutan. Aku iku meh mati, mergo aku ketemu ngene-ngene, jadi aku kemul. Takut. Tapi apa kata Khadijah? Ini sesuatu yang saya tunggu-tunggu. Loh, andai kan Khadijah tidak baca kitab-kitab sebelumnya, tentu roh seperti itu malah tukokno Tolak Angin, bapak malah repot toh. Paham ya? Lho, mboten, iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dek 15 tahun tak enteni ora ana perkembangan. Lah ya kan iso kan umur 25, Nabi kan dadi nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi. Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak neng Warokoh bin Nawfal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak neng Warokoh bin Nawfal, komentari Warokoh malah lucu meneh, lebih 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 spesifik. يا ابن أخي, nak undang يا ابن أخي، هذا الناموس الذي جاء به موسى. Nak darani nomos-nomos Jibril itu nomos namus, nak wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kulo aja apal take Waraqah sing diriwayatno Imam Bukhari. يا ليتني فيها جذعا حين أخرجك قومك. Wis ngene iki donga, muga pas kowe diusir, mbok aku jek urip. Oh, Kanjeng Nabi mulai kaget. أومخرجيهم. Apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Terus jawab Warokoh, "Enggak, mat, enggak يا ابن أخي. Orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir." Itu diceritakan Warokoh pertama jadi nabi, satu hari jadi nabi. Padahal pengusirannya nanti 13 tahun kemudian, karena Nabi di Mekah 13 tahun بعد البعثة, berarti sekitar umur 53 baru Nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Warokoh zaman Nabi jadi nabi baru no, satu hari.